Dik Niken Salindri, Dik Sinta, Mbak Enggar jumeneng. Monggo. Heeh. Iki jajal nang nek pancen kowe ro. Nek contohnya kok Mbak Enggar sik Mbak Enggar nek sampean pancen roh iki ciri-cirine wonge piye? Oh. Alah yo ciri-cirine rada dhuwur awake langsing. Oh. Ya wis karepmu. Nek Dik Sinta, Wong asline yo lemu tak awas. Yuk. Awas. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Kang Gareng, piye truk? Lan kuwi Bagong, piye Mas e? Ah. Nganggo leren ya. Heeh, dilereni dhisik. Heeh. Ingkang kaping sepisan ora lali ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung muja lan muji syukur kunjuk marang resaning Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala yang widiwasa kang wis maringi malimbar kenikmatan wujude kesehatan becik kesehatan lahir becik kesehatan batin mokal Kang Gareng lan kowe Bagong tanpa nikmating pangeran awake dhewe bisa kumpul
mahargya bengi iki kumpul tirakatan seneng-seneng becik undangan secara langsung kang rawuh ana ing Sanggar Astabrata lan kang lumantar virtual memantau lewat YouTube betul. Angka loro ora lali sholawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah Baginda Hasan Baginda Husain. Iki acarane apa Mas? Piye? Acarane apa lho? Iki ngene Kang Gareng lan kowe Bagong. Acarane tidak lain dan tidak bukan dalam rangka HUT Hari Ulang Tahun Partai Nasdem yang sudah ke-10 tahun dengan tema 1 dekade di Jalan Restorasi. Oh ngono ya. Mula awake dhewe kudu mengucapkan terima kasih, ngucapke panuwun ya Mas Petro. Ya kuwi Kang angka pisan Kang Gareng piye? Nang sapa bae? Angka sepisan ngaturake panuwun terima kasih marang Bapak Ketua Umum Partai Nasdem yaitu Bapak Surya Paloh. Angka loro ya kuwi kepada Mas Yogi Dirgantara kang menjadi Ketua GP atau Garda Pemuda Partai Nasdem. Oh ngono. Sak banjure ya kuwi ngaturake panuwun kunjuk dumateng undangan yang telah hadir di kegiatan malam ini dengan tetap mematuhi prokes yaitu protokol kesehatan. Lan ingkang pungkasan semua pihak yang andil mensukseskan jalannya acara ana ing bengi iki. Oh ngono to. Pandemi menyebabkan semua aspek kehidupan terugikan, Truk. Betul. Termasuk khususnya kegiatan kebudayaan. Tetapi alhamdulillah Gusti Allah ya toh iki yang menehi pacoban marang umat iki mesti diukur sesuai karo kapasitas umat. Nyatane Partai Nasdem lumantar Mas Yogi Dirgantara membuktikan bahwa Partai Nasdem adalah partai yang peduli dengan kebudayaan. Ketitik berkenan menyelenggarakan acara wayangan dalam HUT Partai Nasdem yang ke-10. Insya Allah dimulai dari DPD Nasdem Kabupaten Nganjuk akan wayangan tiap tahun. Setuju? Ngono. Wis kadung diumumne nek ora wayangan tahun ngarep Mas Yogi kan malu. Oh iya. Ngono to. Tur karo dene nek wis kaya ngene iki acarane iki kan masih terhalang pandemi. Tahun ngarep kok suasanane wis kondusif. Kamangka wayangan tiap tahun. Nek tahun ngarep janji ora wayangan, rugi terus. Rugi sing rugi awake dhewe ora ditanggap. Mas Yogi Dirgantara wis kaya tak anggap masku. Rikala semono ora seminggu yen ora 2 minggu kepungkur. Aku sowan ngobrol ana ing kantor DPD. Ya pancen pada saat zaman-zaman sing milenial kaya ngene iki memang dibutuhkan seorang pemuda yang visioner ya, Tru. Betul. Menurut Ketua Umum Bapak Surya Paloh, sejak awal Partai Nasdem telah konsisten sebagai wadah perjuangan rumah besar kaum pergerakan yang progresif dan berpikir memajukan bangsa dan negara. Kui Nasdem, Nasdem juga telah jelas menempatkan objektif kepentingan nasional di atas kepentingan partai sendiri. Bapak Surya Paloh juga menuturkan bangsa ini lebih sangat berharga untuk mencapai tingkatan tahapan keberhasilannya dibanding sekedar keberhasilan Partai Nasdem. Dan inilah penegasan apa manifestasi daripada gerakan perubahan restorasi Indonesia. Tepuk tangan sekali lagi untuk Partai Nasdem. Wah, ngono ya, Tru. Luar biasa.
Dan sing dadi unggulane sing aku salut piye? Tetap memegang pada prinsipnya. Apa kuwi? Nasdem juga tetap berpegang teguh, yaitu dari awal sampai sekarang menjalani yaitu politik tanpa mahar. Politik tanpa mahar. Yo didoakan wae yo Kang Gareng lawan Dik Bagong. Dongakne Mas Petro. Semoga Partai Nasdem kedepannya tambah maju, sukses dan berkah. Uga ngunjukake pandonga dumateng Mas Yogi Dirgantara. Anggenipun ngemban amanah ngayahi pakaryan, semoga selalu diberi amanah selalu dalam mengemban amanahnya. Amin amin ya robbal alamin. Nah, iki ngaturi sadurunge menampilkan bintang tamu dan ngaturake lagu sing oke-oke sing didhisikne ya kuwi lagu sing bernapaskan nasionalisme. Apa kuwi? 4 pilar anggitane Suwargi Ki Haji Mantep Sudarsono. 4 pilar, 4 pilar. Larase pelok. Untuk menggugah dan membangkitkan rasa nasionalisme. Sebab saiki iki oke-oke di zaman perkembangan zaman, kemajuan zaman, globalisasi, zaman milenial ki kadang-kadang akeh nom-noman ning wis suda rasa nasionalismene, rasa kebangsaane wis suda, malah wis ora ana. Lah ya mula pentingnya memupuk rasa nasionalisme ya ning kene iki. Mergo pemuda-pemuda bocah nom-noman kuwi sing ganteni ya to masa depan bangsane awake dhewe sapane yen ora nom-noman wiwit saiki mula. Mula kaya kuwi. Ayo ditanjake Mas Petro. 4 pilar, 4 pilar. Coba kaya ngapa? Buka saka bonang, monggo dados 4 pilar. Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruwa, NKRI punyata harga mati kanthi asa santi jiwa patriot sejati, rawe rantas malang putong ulupi. Sekali lagi. Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruwa, NKRI punyata harga mati kanthi asa santi jiwa patriot sejati, rabe rantas malang putong golopis koto barisan dianan Rupa. Alhamdulillah wa syukurillah. 4 pilar betenge negara. Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika,
NKRI harga mati kelawan Undang-Undang Dasar 1945. Ngono to, Ya, ora usah dadak kesuwen iki sing dianti-anti ya kuwi bintang tamu Dik Niken Salindri kang mijil saka Kediri, melu ngregangake swasana ing bengi iki, Ayo diaturi jumeneng karep ben tampil ke depan. Disepoti kutang tang tak ndut tang tang tang. Ayo Mas Aryo, yo. Monggo deniken aturan mindah wonten ing panggung paring panglipur ming para miyarsa tindak mriki asik suka-suka Alhamdulillah. Wilujeng dalu, selamat malam, good evening Dik Niken Salindri. Nggih, selamat malam sugeng dalu Mas Dala. Good evening. Wah, pakaiannya kok beda daripada yang lain niki. Oh, niki bedanya? niki pakaian jenis apa nek ngene iki? Ini pakaian jenis ekor. Oh. Iya. Kayak ekor. Putri Duyung ya. Putri Malu. Solo. Oh iya Putri Solo. Wah, luar biasa. Iya Mas, kelihatan cantik toh. Iya iya, no pasti no. Niki nuansane biru semua. Nuansane biru. Biru itu ada artinya. Artinya apa Mas? Artinya biru itu bisa ditiru. Semoga bisa Mas ditiru. Yogi Dirgantara seorang pemuda yang visioner dapat ditiru oleh pemuda-pemuda Nganjuk yang lainnya. Nggih, amin. Salam-salam dulu, Oh, Dek Niken. salam dulu. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Kula teng mriki jenengan teng mriko. Pun. Sampun. Wonten mawon ta? Anu sithik no. Dalam HUT Nasdem yang Oh, ke-10 nggih, mengucapkan niki, dulu. Niki memperingati ulang tahun Partai Nasdem yang ke-10 tahun nggih Mas. 10 nggih. tahun. Nggih, mugi-mugi Partai Nasdem tambah sukses, tambah jaya. Lan ketua Partai Nasdem kalian kita sedaya dipun paringi hidayah kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, Ngoten amin. nggih Mas nggih. Betul. Wis Nggih. ngerti apa durung Dek Niken? Mas Yogi iki piyayine sing pundi wis? Kula sampun ngertos. Oh. Niki bannere. Wadah. Lah nggih. Wong banner gedine kok ngono ora ketok. Lek purun nggih ditimbali teng mriki mboten napa-napa nggih. Oh, harus no, wajib Oh, itu. harus, nggih. Monggo Mas Yogi Dirgantara menawi keparengan penggalih katuran minggah teng pepanggungan sasana budaya. Monggo. Monggo. Monggo Mas Yogi, ya disepoti. Monggo kersa kanca-kanca. Yuk. Dek Niken percaya ora? Percaya nggih mboten percaya lho niki. Iki Mas. jenenge Mas Yogi Dirgantara. Niki kula saestu niki manggile Mas napa Pak ngoten lho. Kula nggih sak repotan niki masalah. Ngapunten Pak. Kakak, AA ya. AA aja ya. Muda seperti ini wis dadi Nggih. DPR loh, hebat loh. Alhamdulillah. Nggih sugeng dalu Pak. Kenalan. Sugeng dalu. Kenalan, nggih. Nggih saliman rumiyin to Pak. Ya Allah Pak. Angsal ndredeg to Pak jajar wong ayu Pak. Wow. Monggo Mas Yogi, iki Dek Niken mbok menawa arepe sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini ya ta. Nggih, pripun Pak?
Oh, nggih mboten napa-napa. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati. Asik. Asik. Makasih Mbak Enggar, duduk lagi ya. Wah, iki aku gua arep mamerne. Mamerne apa? Ah, iki mumpung karo Partai Nasdem, Iki Nanang teko ta Nanang? Nah, iki nek ora munggah iki rugi mumpung ana Nanang. Rene Lang, ayo Nang. Wah. Ora usah njaluk spot. Kok ora usah lho gayamu. Kene Nang. Nanang si tunanetra. Wah, iki ambak tunanetra ning duwe keluwihan iso nembang. Wah, Iki. Niki nggih anu Mas Yogi, tresna kalih budaya niki nggih saged nembang. Nek wonten wayang teng pundi-pundi nggih disusuli niki. Wis tekan. Wah, jan mike loro. Walah, mik loro arep diagahi kabeh ya. Selamat malam Mas Nanang. Selamat malam ngoten Mas Akbar. Wah, ki mau lagi teko apa piye kok lagi ketok? Oh, kula ndelik teng mriko kok. Oh, kok batinku aku ora ketok sampean lho. Oh, tak kira lek batenku nek sing gak ketok malah kula malah. Oh iya. Iki dalam rangka HUT Partai Nasdem yang ke-10 tahun. 10 tahun ora krasa wis suwe 10 tahun Nasdem. Oh iya, 10 tahun dalam mengemban amanah. Nggih. Ikut dalam pembangunan nasional. Mas Yogi Dirgantara Lumantar. Wonge bagus ya wonge. Lho lah. Apa ngerti? Tak inceng neng kono mang. Hah? Mbok inceng. Pas nyanyi tak delok wah wonge ya ngene, Mbak. Wah. Yogi. Apa ketok nang? Lah kok ketok neng kono. Wis ya, wis karepmu nang karepmu. Mas Yogi Dirgantara. Ngaturke selamat dulu dong. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun kepada Nasdem yang ke-10 tahun. Semoga tetap jaya. Doanya untuk Mas Yogi yang sekarang untuk duduk. Mas Yogi doanya semoga panjang umur dan sejahtera. Oh, amin. Dan sukses dalam karirnya. Sukses dalam karirnya. Wah, luar biasa. Aku ki mung dina-dina ki rada galau tenan. Peh. Aduh. Peh tenan. Wis galaunya apa toh? Ndak kuat aku gini. Ngalah, galauat yo selehke. Marai kena PPKM ini. Apakah arti dari PPKM nang? Pernah perhatian kemudian meninggalkan. Ya. Aduh. Ketoke Nanang iki ketoke kok wis kemeceri jadi umur piro to Nang? Wis kudu mangan wong ayo. Hah? Kok sampeyan umur piro? Nikah Mentolo kudu tak emplok ayo. Lho, aku sembok emploke lho. Sampeyan umur piro? Jujur jujuran. Kula umure ya
Wong kelahiran 92 ya 29, Bang. 29. Iya. Wah, jane yo ibarat anu wayahe rabi. Wayahe Mas ra kuat, Mas. Oh, iya. Mas Yo. Yogi kula jenengan golekne. Oh, iso sambat yang Mas Yogi. Saiki pamerno nembang. Nggih. Heeh. Napa niki? Oke. Ah, ki ana pamundhut pepeling. Pepeling. Ah, ki lho nang ana anu kagem sampean. Wo, nggih sembah Saking sinten nuwun. Mas Tiar? Saking Mas Yogi. Saking Pak Yogi sembah nuwun, Pak Yogi. Kuwi pira nang diceksekno? Wah, aduh, cek kon delok. Ayo no. Astagfirullahaladzim. Piro, jajal piro. Iki ta? Heeh. Walah, wes roh. Piro? Lagi biru apa? Rupane kok ngene lak mripatku sing burek ya. Abang apa biru? Abang. Oh iya. Oh iya. Ya picak tenan berarti ya. Lah traya picek kae. Ya. Oh, biru tuh. Nah, iki ini. Nggih. Wah, ini Mas Yogi nyusul ini loh. Nah, Oh, piye? alah. Piyayine ganteng ora? Pundi mboten. Walah ya Allah lha niki. Pripun Mas Yogi? Kata di komentar jenengan pripun? Niki Iki Mas masuk. Dalang. Pripun? Nggih. Iki wonten ketua fraksi kula. Wah, Nggih. Ketua fraksi Partai Nasdem Hebat, DPRD hebat. Kabupaten Nganjuk. Nggih. nggih. Ket mau kan sing disebut ganteng tok. Nggih no. Lah Nganjuk ya pripun? nek DPR sing ayu, Mbak Dalang. Oh, ngaten. Nggih. Lah pundi Pak Yogi sing ayu? Ngapunten lho mboten ketinggal niku. Aja lancang. Ojo mundur-mundur. Nganjuk niku DPR 3. Tiga. Saking Nasdem, Nasdem. kula sing ganteng dhewe. Ya. Alhamdulillah. Oh, berarti yang dua cewek. Cewek semua. Niki berarti bersama Ibu. Ibu Haji Ratna Wulandari, Ratna Wulandari. Ketua Fraksi Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk. Oh, alhamdulillah. Nama panggilannya Ibu Mbak Ratna. Ratna. Ah, nggih, Mbak Ratna. Niki juga masih muda, Mas. Dalang. Oh, nggih. Hebat ya berarti Nasdem niku muda-muda sedaya. Yang satunya Ibu Lili yang pada malam hari ini dereng saged gabung. Nggih. Anu mbok menawi di kantor DPD Partai Nasdem butuh cleaning service. Oh, kula kinten butuh Niki. potensi-potensi pemuda kados Mas Dalang. Mas Nanang niki lho. Oh, mantap. Wah, monggo niki Ibu Ratna badhe mungkin Bu sepatah Ratna, dua patah monggo. kata. Monggo. Niki Bu. Heeh. Mas Nanang lungguh dhisik. Heeh. Wah, ben Ibu Ratna Yuh, kelihatan. seneng ngarepku ganteng era. Oh, ganteng Bu. Wah, jan kaya Gantengnya kayak ngiring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Niki wau sampun pamit sakjane. Oh, nggih. Terus dibeto mlebet malih. Oh. Tapi alhamdulillah. Karena badhe ninggali amplop. Nggih, Alhamdulillah diaturi enek Mas ganteng. Tak delok sing ganteng ki kok malah dalange. Nggih. Mboten no kalah ganteng kali Nanang kula. Loh, ganteng kabeh. Oh, Lanang nggih. soalnya. Niki pripun Bu komentare napa badhe sepatah dua patah kata monggo. Menyampaikan napa badene? Nggih. Yang bisa disampaikan matur Nggih. suwun atas rawuhnya semua. Terima kasih. Mas ngapunten lho ya, aku Nggih, lek kon basa Jawa kaya Mbak Niken no mboten saged kula. Nggih. Nak Nggih, nggih, Ada bertanya cara Bu, sama, Mon. ada cara. Pripun Untuk dapat mendalami bahasa Jawa itu ada Oh, caranya. ngoten nggih. Kulino nanggap wayang. Oh, Oke. ngoten. Nggih. Ditulak Mas Karena Yogi. niki kula jak munggah. Kersane kula mboten abot. Oke. Jadi kula nanggap. Kula nanggap. Amin. Amin. Untuk kedepannya Allahumma dapat amin. diagendakan. Nggih. Amin. Pripun niki Mbak Ratna. Dadose di ulang tahun Nasdem yang ke-10. Nggih. Kami berharap semoga Nasdem Nganjuk Nggih. bisa lebih baik lagi. Amin. Kami juga minta doa supaya Nasdem di Kabupaten Nganjuk ini bisa lebih berkembang, Amin. lebih maju, Amin. lebih baik lagi dari tahun-tahun yang sebelumnya. Ngoten. Amin. Dan semoga mudah-mudahan nanti harapan kami minta doa dari semuanya di 2024 nanti dari kami yang bertiga ini mudah-mudahan nanti terus bertambah dan nggak stuck hanya di 3 orang ini. Ngoten. Oke. Kita minta doanya. Siap. Gerakan massa sekarang itu gerakan yang paling kuat, kekuatan yang paling kuat itu kekuatan massa, Bu.
Nggih, lare nem-nem niki lho. Nggih, Kados mas-mas niki. dados upami Nggih ta? sakit kerjasama dengan Astabrata, saya yakin Oh, ngaten. akan meningkat Nggih, nggih, nggih. bukan hanya 3. Wah. Amin, Oke. amin, amin, amin. Alamin. Nggih, namun kap semanten, kok lek Nggih. suwi-suwi ngesakno mas sing ganteng nek ngarepku iki lho. Nggih, iki jan tenan. Ketoke wis anu iki, wis bingung ning lungguh isor suwi-suwi wis bingung, pengin ndang ngadeg dhek. Nggih, niki- Mboten nak. Mboten. Nih cekap semanten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. Terima kasih Mbak warahmatullahi Ratna. wabarakatuh. Heeh. Nggih. Wah, lah iki. Niki lho Mas Anang. Nggih. Ojo. Ngadeg Aku anu Mas Akbar rada pekewah nek wong Mbak Ratna ini anu ayu nih Mbah pekewah aku Mbak. Nggih, ngapunten. Nggih, sembah nuwun Mbak Ratna. Kaya jo wah kok ndelok mboten pareng. Kaya Tepuk tangan untuk Mbak Ratna. Tepuk tangan. Nggih, sembah Alhamdulillah, nuwun. Rabbil Terima kasih. alamin. Nang, Nggih. kowe iki kudune matur nuwun karo aku lho. Loh, otomatis. Lah kowe iki sing nglantarne entuk rezeki ki aku. Loh, ora-orane kaya panggah no kok. Panggah lah ya. Harus. Ora ketang kopi-kopi sak jingkir. Lah, Ben ning harus. mripat mak piye nah? Mak piar. Langsung mak piar. Wah. Iki ana pambuntutan pepeling. Nggih. Heeh. Pepeling dibawani. Bawanana ya nang ya. Nggih. Nanti ben sing nebang sinden ketiga berdiri Nggih. berdiri ya. Pun. Mangga. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke. Suasana pandemi jarang ana wayangan mesti Nggih, haus kowe hiburan. kangen wayangan mesti ya Nggih, toh? Kangen haus suasana hiburan. wayangan ya toh. Nggih. Nah, mula aku wis matur kepada Mas Yogi titip kanca-kanca seniman dumateng panjenengane Mas Yogi ngono. Nggih, mugi-mugi kemawon. Amin. Sama. Terus nenang. Rukun lima puniki sahadate kang angka siji Terus? kang angka loro salat dene kang telu Budal rene mau karo sapa nang? numpak motor pitik niku iki ambekan Iya, iya. Numpak motor ora jurusanmu akhirat. sing mesti niku Kowe iki jan tenan ae. Glelekmu lho sing tak senengi ya. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Oke. Dik Niken Salindri, Dik Sinta, Mbak Enggar jumeneng. Monggo. Heeh. Iki jajal nang nek pancen kowe ro.
nek contohnya kok Mbak Enggar sih, Mbak Enggar nek sampean pancen roh iki ciri-cirine wonge piye? Oh. Alah yo ciri-cirine rada dhuwur awake langsing. Ya wis karepmu. Nek Dik Sinta? Wong asline yo lemu, tak arani langsing berarti motoku yo picek tenan. Terus nek Dik Sinta, wonge piye? Lek Dik Sinta kaya ya piye ya sik tak grayane sik. Weh. Piye? Yo mbok terawang no piye? Wonge piye ciri-cirine? Sik to. Kok gak ketok to sing ndi? Heeh. Wonge yo lemu. Nek lah nek Dek Niken lagi lho. Alah ya ora usah diomong kuwi nek putrine Bu Winarsi siji iki wis ora usah diomong nek iki. Piye lek aku piye, Mas? Ah, wis ora trimo piye-piye wis menggemaskan nek kowe. Menggemas. Lek menggemaskan gak pengen nyiwel aku lho, Mas. Oh, sok cara anu wis kudu ndang tak emplok tenan nek karo dirimu. Bongget panganan po piye Aku kok. lek karo bocah sitok ki wis korot-korot kudu ngemplok tenan. Lagune Pepeling. Sinden 3, yo baris siap gerak. Nah, kudu kenceng, yo siap gerak. Tersikap sempurna Mbak Enggar, ya siap gerak. Lencang ke kanan gerak, ya kanan, yo geser. Oke, ya. Aku ndek enek kanane Mas, berarti piye lencang depan aku? Oh, meneng ae yo. Meneng pojok mergo tegak gerak. Wah. Ini kan meneng elek kok. Heeh, saiki Mas Nanang di depan sendiri posisi, oke, di depan sendiri, nyontonin joget. Nah, nyontonin joget. Dicontonin jogetnya Mas Nanang. Ayo, Mas kendangnya. Nanang instrukture cara Ya, instruktur jajal. Contonin sih kendangan jaipong tok, kendangan ya jaipong met tok. kudasi Mas, HP Mas. Kok aku lho. Ya met kudasi. Ya. Ayo. Dang. Nah, gini. Asik. Sing. Salam dari Binjai. Ya met kudasi, Oke. Bang Jamet para kedasi. Ada kimochi, Iya. para kedasi. Wes jan kaya anak kucing golek imike mboke lho. Kayak tenan nek kaya tikus anyangan-anyangen lho. Oke, Pepeling, Dek Niken Salidri, Ya. Sinta Widya Palupi dan Mbak Anistia Enggarsari. Ayu ya, Anistia Ayu Enggarsari. Oke, yuk Pepeling, tak tuntak. Oke, kayak nyengke. Awas. Duhur lan asar salat sayek tinado tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe Sekam kana iku perintah